Bos. Tangi, Bos. Kek tangi. Prai-prai to ngeplok cah bos iki. Kek tangi ta Bos, ayo kek jajan-jajan soto no lho, Bos. Dijajakke karyawane. Ya soto apa jajan nang ngendi ngono lho, Bos. Kek tangi no lho. Wes no Bos, angke jam 7 punjelok. Ta tangi-tangi. Kek ngopo-ngopo ngono lho. Kok kek adus apa nyandi kek dolan-dolan ngono lho. Dolan lho Bos, prai-prai ya. Lah kas dolan. Nek awake kesel kok nek kok ngono. Jam piro iki? Jam 7 punjul. Jam 7 punjul. Heeh. Ya. Oh iya. Buat anak-anak mak kabeh, dina iki dina Kamis iki ya sayang tanggal 3 no Desember mak prei sik. Pokoke mak jatahe seminggu pisan prei ya sayang, dina ra Rebo ya Kamis, pokoke ra Rebo ya Kamis. Pokoke mak seminggu pisan prei. Ana jadwale prei ora nyambut gawe terus. Mesin diesel nganggo leren kok anu nganggo rusak kok sampeyan mesine tenagane wong. Wakas nuruti duit ra entake kok. Iya no Bos, piye lah kuwi to apa to Bos iki Bos? Iki to. Heeh. Kita ngene anu mambang konsep pas Butari. Oh. Kayak Butari mambang kadang. Ngono sayang kok esuk-esuk asa sawah man anu sik. Yang kau tenge senap nggo. Senep mergo andidit kok. Anu ya sayang pokoke dina Kamis tanggal 3 Desember. Pokoke mak prei ya sayang. Dadine Pak nyambut gawe iki seminggu pisan nek praine ora gelem nyambut gawe emaman awake. Pokoke emaman awake waktu nyambut gawe terus ya sayang. Pokoke dina apa iki jenenge? Kemis. Kemis tanggal 3 Desember mak prei sik. Pokoke jatahe mak seminggu pisan prei yen ora dina Rebo ya Kemis iki praine ya sayang ya pokoke semua sehat selalu. Nggo anak-anak kabeh yang sabang sak merok aja golek mak ya siap.